Selamat sore Bolo, salam sehat. Ketemu lagi bersama Banyu Bening Bolo, supplier air laut kapur siap meluncur. Wah, totalan Bolo, totalan jeblos radiator ya bos. Radiator ya. Sementing hatimu gak jeblos ya bos. Oke, Bos. Nah, sementing hatimu gak jeblos. Ini obat totalan radiator Bolo. Totalan radiator. Ini pelanggan Banyu Bening Bolo. Pelanggan Banyu Bening kok nek randang desain nih, doyak-oyak Pak anu presiden ya Pak R ya. Lebih ya. Supplier air laut nang kapur siap meluncur nang atimu, Mbak. Heeh iki. Heeh, meluncur nang atimu pokoke. Ayo bola, ndang digas, selak bengi dan digas. Dan pesona hari ini enggak sponsor dhewe. Tetap semangat. Boten pareng sambat. Wis, jane ora sambat, apa nek setengah mil zat ya sambat.